Hmm, iki to. Nyapa? Iki to wong iki. Lah kok nyemoni? Pantesan kusem mukae. Gak riang, gak ono bahagia-bahagiane blas. Lah wong uripku lho penuh dengan kebahagiaan. Oh, iki to wonge. Lah aku nyapa? Mulakno iclik. Iclik karo tembok yo piye? Ben muka iki cerah ngono lho. Padumu ya awakmu dhewe. Kurang ngentup kok. Ya mukae kusem ngono kuwi. Lah sing dintup iki lho apa? Jandang iclik karo ngentup. Apa awakmu tak entup ben padha bahagiane? Anja. Ini parah ini. Tenang, tenang.